Kresna sinayeng manggelung mangruk ning cakranira mangruk ning cakranira Antasena apa wae nggonmu jaga negara iki aman wis ora ana telik sandipa sing wani ganggu gawe para kawula ngamarta njur kono kawula tanjungan ora kawula tanjungan wis napa jebane Jawata mergo Abimanyu kuwi duwe penjaga gayuh wahyu lan kudu nganggo srana pusaka telu lima sada pusaka kembang nenggolo iya nggih pusaka Durmati hilang iya nggih terus kok kakangku apa ilange pusaka ranting kok tak golekane wis rasan dadak kerloyo-loyo goleki mengko bakal diparingi wadon marang diwokane luwe oh ya wis ngerti kuwi bakal dawuh karo aku najan munggah gunung sing dhuwur nyacap samudra sing jembar wis rasah kongkonan sapa-sapa mengko tak nyangani iya bapak ya ora menyang wae marang kabeh nggo dipikir Pak ora gusah-gusuh iki wong tuwa. Dadi aja gegundun. Dipikirkan ning mengko nek gusah-gusuh mengko tembe mule ora bakal apik kanane. Mula arep jumangkah apa wae kuwi dipikir sing kali wening. Ning ora dipikirkan ngene kaya malah nyilakani kowe mah. Sing repot anak-anakmu kabeh. Oh ya wis. Aku tak menang HP mendadak. Kok yang tingkah. Bocah. Kira Petro kantong, belum kasih gendong Raden Ahmad. Abimanyu kena ngopo? Situ mati, nggih. Lah kok mati sebabnya apa? Hilang nyawane. Harap tenang to. Agar muni ketekan kono kawan ku marake bludrek aku. Ponokawan Petro karo Bagong sing orang diunggah-ungguh, orang disopan santun. Mudar Begong. Jadi apa? Hidupane Durna tamu boyo ben. Wong aku yo wani lho kowe. Lah kok iso wani? Apa padha-padhane ragil? Aku lagi piye ragil? Apa kok gil-gil apa kok? Mboten apa-apa. Lah wani nyentulani aku ngati-ati. Tak keplak edan 40 dina kowe. Ora keplak wis edan aku kowe. Walah gong lupamu eblek ora. Iki Abimanyu tok sowanke nggih. Kon ngapake? Diurepe. Uripnya nganggo apa? Nganggo tahu susur. Ngangge kembang. Nganggo kembang sinuwun. Kembang ilang. Waduh. Cuma digadeke nang deksa. Kembang wae dudu gamelan munyuk iki.
Kresna kok sleder. Beda meneng kok, iki agek do bunek do usah-usul wae. Iki kanake bunek, kowe rasane lembek bunek. Mudah beko. Ata bali kok kepiye aku. Kowe ora bali-bali yo, asangan isik. Wondo kene ora kalaper to, Ben. Niki terus niku niki lho. Dadi kembang ilang. Bapakmu nggih, bapak niku mboten majas nggih. Bapak niku ujunge garing. Ora metu bangune. Diusap-usap ya ora metu bangune ya wis. Ya kadang maklum muncul tuwa ya terus lah ya. Nah, jane kula kan berobat jane bapak niku. Wong sing mempeng ngono lho. Mempeng-mempeng piye kowe ora